Bu. No. Senggol kamu sedulure kula. Sapa jeh? Kanggo Bos Redon, Bos Redon. Iya. Nok Seli. Calon tuan rumah. Senggol. Kanggo sapa? Kanggo Nok Iis karo Nok Riris. Ono. Nok Riris sing ndek Cikarang, Nok Iis sing ndek Singapur. Nok Sasan. Senang Sasa ae senok. Nok Sasan. Iya. Mamane Abi, mimine Abi kan bakal anom kambona. Mama Dandi, miminita, mama imitai keding. Nokadil, nokadil kacung besen. Rasa bersabar. Rong tahun ngambungi gantar. Kago panitia, panitia. Memang setelah pulang. Nah apa dia sing duwe lintang raina Arohman Arohman wong rebo Mas Penganten Mas Penganten iya Bapak Samiun sing sabar sayang eh Mas Tame penantian niku ujian bokat bae mengko kanggo sing duwe pertelo kita nemu kanugrahan kulani wati beli kuah nahan goda kakang percaya apa jenang senok pasti setia masih kanggo Mama Sandy Mas Penganten kanggo Mama Sandy Mama Sandy kanggo kin sapa Bapak Samiun Ibu Wali majikan Mas Adam Mama Yagam Mama Yagam kanggo Mama Yagam Mama Dandi Mimenita Mama Yagam Dirogo Mime Wahyu Mama Yagam Mime Ali Bunda Rizki kanggo Mama Yagam Mama Yagam Mama Yagam kanggo Mama Yagam terus Mama Yagam Mas Penganten Mas Penganten bintang kemukus waran itu orang yang ngaji jama sampiakan salam kula Bapak Samiun kanggo Bapak Neng Poca Mama Yagam masih kanggo Mas Penganten Mama Yagam Mama Yagam Mas Penganten Mama Yagam Mama Yagam diraga Mas Penganten Penganten di kantong ibae siapa penganten oh, Mas penganten penganten Mas Ato penganten senajan beda negara penganten lanang tapi mandang langit pada penganten lanang tulung aja ngingkari masih kan gak penganten lanang bareng jaga hati lan bareng jaga sing sabar sayang masih Mas Penganten penantian iku ujian Mamai Sandy bokat bae mengko kita nemu kanugrahan kulane wati kanggo Mamai Agam maning Mamai Agam nahan Mamai Agam Mamai Agam setia Mama Sandy kanggo penganten kanggo Mas Penganten Mas Penganten masih kanggo Mas Penganten saya belajar Mas Penganten Papa Samiun Mama Yagam Mama Yagam kanggo Mama Yagam Mas Penganten kanggo Bos Redon kanggo Nok Iis Nok Riris sayang Bunda Aura Mamai Gali Mamai Gali Mimin Adi Jama Duh aduh lintang kemukus kanggo panitia panitia hajar lintang raina sampai akan salam kula kanggo
bapak neng poca. Mama Elinda lan Mimini Linda saking Cikupu. Sedulure Aneka Tunggal. Matur kesuwun. Mamai Ajat, mamai Agam, mamai Agam. Ingin Mas? Mamai Agam terus. Oh. Mamai Linda, Mimini Linda. Bisa apa rong mama Agam, mama Agam, kau siapa kina? Memang salah. Wong Bantano, Wong Bantano, Wong Bantano, Wong Bantano, mama Agam, mama Agam, masih kan kau sudah pertelon, mama Agam, sudah pertelon, mama Agam matur kesubu, sudah pertelon, sudah pertelon, sudah pertelon, sudah pertelon. Sing sabar sayang penantian iku ujian kanggo mamae Sandy matur kesuwun kita nemu kanugrahan kacung pebi kulani wati beli kuat nahan cobaan mamae Sandy kakang. Mas.